wabarakatuh. Parade peserta didik kelas sedoso SMK Negeri Setunggal Bawen Warso kalih 2021 sukses dipungelar Setu 19 November kalih 2021 ing lapangan utami. Parade sing ngangkat tema pendidikan karakter dadosaken semken sabe miyos tanggen lebet ngajungi era globalisasi lan tantangan abad selikur. Dipunrawuhi dening Sirah Dinas Pendidikan lan Kebudayaan Provinsi Jawi Tengah DR Uswatun Kasanah SPD MPD. Ing amanate piyambakipun negasno menawi SMK Negeri Setunggal Bawen duweni karakter sing luar biasa lan prayogi didadekno papan rujukan gawe studi tiru kanggo sekolah liya apik ing Jawi utawa jawanipun Jawi. Piyambakipun ugi ngarepno kegiatan sugih parade iki terus dilaksanakno gawe nyetak generasi gadah karakter kiat demi kemajengan bebarengan. Ing sambutan bebikak parade, Sirah SMK Negeri Setunggal Bawen Bapak Nana Mulyana SP MSI ugi terus ngajak para peserta didik gawe disiplin jalano agami piyambak-piyambak. Bab iki gadah tujuan kanggo ngelairno insan penerus bangsa sing gadah akhlak mulia. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.